Lengar, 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 suwe-suwe kaya wong edan, ora ana perkarane. Kon iki lho lapo. Ayo. Nek ngendi iso, toto lahir kowe ngomong susah, jroning atimu bungah ya ora ngerti kok ya. Janjane nek apa nduk? Apa susah ditinggal karo biang wedok? Bapak tanggung jawab bari awakmu, nduk. Ora, Pak. Kurang sandang, kurang pangan, ora kurang babar pisan. Ora, Pak. Ayo, lapo? Aku cerita tapi aja muring-muring ya, Pak ya. Mambengi, Pak. Oleh turu kok enak ngono lho, Pak. Terus aku ngipi, Pak. Joko Kendhit. Joko Kendhit iku ya cara ngono idamanku ngono lho, Pak. Aku tresno, Pak. Terus? Lah sampean yo kudu iso ngoleno aku karo Joko Kendhit sampean lak pinter se, Pak. Yo, Pak yo. Yun. Iya, Pak. Goblok kok jadi tambah-tambah. Kok iku kan nang jero nipen. Neng jero nipet kok njaluk kasunyatan kon golekne Joko Kendhit ya aku rupane Joko Kendhit ora roh to dano. Pak, sampean iku saktine wong sakti, Pak. Sampean kudu iso ngoleni aku karo Joko Kendhit. Wong sampean sakti. Lah wonge sak pira? Ngipimu sak pira? Deteke ku, Pak. Ya sak aku ngene, Pak, deteke. Ganteng. Pokoke aku pingin, Pak, kawin karo Joko Kendhit, Pak. Umpama oleh Joko Kendhit ora oleh Joko Kendhit? Tak pele mati. Hei, hei, hei. Hei. Hei, Yun, ora tak tawonyo kene wis kelangan mbokmu bingung ora umummu karo. Gak oleh. Gak oleh. Piye sampean, Pak? Ya wis gampang. Sing penting bapak iki dino gekno kopi sik. Tapi tenan ya, Pak ya. Iya, tak golekno, tak golekno. Tenan. Heeh. Aku gak sida. Ora. Tenan aku. Ngocok mati. Ayo, Pak. Bapak iki jenan. Iya, iya, Nduk. Heeh. Ayo. Weh. Pinter e kaya ngono. Kita pahit. Eh? Kita pahit. Ya wis biasane bapak pahit kok ya. Heeh. Yo aneh-aneh. Lakonane, potongane, logate persis mbokne. Ya kok ya apik men. Aduh, Pak. Aku njaluk tulung, Pak. Apa kae? Aku catur, catur iku kena apa kon niku? Gak, galo gak? Iki lho aku tulung ana. Kon nulungi piye maneh wong wis catur? Yo. Nek panjen penjalukmu kaya ngono, mung catur sakmono ae sambatmu ngawara. Tak jalukne marang Gusti Kang Akro Jagat, muga-muga pulih jatimu kaya wingi.
wong catu sing kaya ngono kuwi mesti ana perkarane. Tukaran arek-arek nom-noman, Pak. Tukaran karo arek nom-noman. Wis wajar. Kon arek nom kono ya nom. Ning perkarane lak ya ana. Arek wedok. Wedokan. Yo. Wedokan niku rondo. Wis duwe bojo. Lah kuwi apa? Ora ning ngono lho, Pak. Ngelmu sing gawene aku ngelmu cap paek. Heh. Kok iso cap telek piye to? Apa tanding lho, Pak? Tak rewang ya. Sampe rungokne. Tuh. Tuh. Losor. Sing dilosor. Weh. Pantes. Tapi ra cocok nek dadi anake singa Maruta nek tel dilosor terus dilosor. Pekorone arek wedok wis duwe bojo. Ah iku sak gudang ilmumu. Pinter ngraji amin bebasan. Tapi nek kon ganggu gawe karo bojone liyan ngerusak pager ayule. Jeneng kang kulitmu bakal asor juripmu. Luntur kabeh ilmu sing mbok gawa kuwi. Ngono, Pak. Nek aku gak gandeng ranting arek-arek wedok iki, enak urip tak kile mati aku, Pak. Payo. Kabeh-kabeh kok nek gak renteng iki mati. Citoke gak gandeng iki mati. Halah. Wis dina iki aku jaluk saka. Dadi awakmu kepengin rapi karo sing arek bojone arek iku mau. Kamangka iku bojone lurah. Wis ora peduli. Baron Jogorata. Jenenge Rengganis. Tampanana. Ah, tampanana. Pusaka Linggapati. Daya lan katiasan. Apa, Pak? Nek sebetake gunung jungkruk, segara asat bumi sigar merapat. Nek menungso lebur tanpa dadi, kowe bisa dulu ning ora wenang didulu. Kowe iso nyawang sapa ae, tapi nek wis kok unus, kowe ora wajib disawang karo wong akeh. Ateges iso ngilang. Hei! Jenenge anake Sunga Maruta. Watak wagile ya wis kaya bapakane. Pengen wong wedok ora keturutan, ya dicolong. Aku wis yakin kok bakal nyolong arek iku. Pak, hey. Banyune wis umep, tapi sampean niku ngomong apa? Kopine entek gak ngomong-ngomong, Pak. Kopine entek iki mang. Kopine entek ya gula tok ora apa-apa. Kene. Wedang kula gak sida tak gawekno, tapi aku mang gopo rene iki apa, Pak? Krungu Kang Galoga. Nanti Pak wong Kang Galoga. Ora mulih kok ah. Aja mbijuki aku. Ora mulih. Lah Yuni iki ora dublek. Yuni, Wahyuni tak kandhani. Iya, Pak. Kakangmu Galoga cek ngasuh kawruh ning Padepokan Kidul kono, dadi ora mulih. Iya, Pak. Sampeyan iki aja mbicuki Wahyuni kok, Pak. Aku iki duduk arek cilik. Aku wis gedhe, Pak, wis prawan. Kang Galoga mang rene. Gak, nek kon tak duduhi, cacak mulih kon nate lapo? Lho yo kangen to, Pak. Aku kan adikne. Wis ora enek, wis minggat maneh arek iki. Eh? Iya. Kang Galoga minggat. Lunga wisan lunga. Wis lunga. Heeh. Nek Kang Galoga lunga, aku yo tak nututi ya, Pak. Hei, hei. Lagi ora ana sing godhong wedang. Ora pantes tenan ta. Ora wedoke, ora lanange. Edan bareng-bareng. Kang, aku sing teko, Kang. Sapa nehi? Thank you.
bareng. Kok si iling karo kakangmu sing Omaruta? Tak kongkon nganti telung wulan lawase ora nek kabur kawisanane kok banjur rene enek opo? Sadurunge aku njaluk sepuro sinage Kang. Aku mbok kokon goleki wasyukur kok sejati to. Jebule ketemu Kang. Dadi wis ketemu. Wis Kang wujud. Wah, yupur bo jati. Sing neng padepokan Selopura bener neng tangan Ki Hajar bener lho ndi wujute slendange iki Kak. Tak lewang itu yo moto mati nek ngono-ngono kakang percaya karo awakmu sing barong mula se siji pengangkah apa meneh neng gunung gede golek ana arek jeneng Joko Lelono lek panjen ketemu gawanen rene bocah e pangesture Kang yo. Wahyu Purbojati wujude sampur sapa kang kadunungan Wahyu Purbojati padepokane bakal muncir kekuatane ngidap-ngidapi bebasan ora tedas papak paling pandhe sisane garendo saiki dumunung ana ing padepokan Watu Agung yo nek panjen kaya ngono nyajal tak tututane lakune anak niku sakloron. Tresno lahir batin karo aku. Nyatane aku jaluk pusaka arane Linggopati diwenehno. Isan gawe. Aku pengin gawe geger ning Jogoroto. Kaya kowe nuturuti mlaku ning jajal. Iki bapak iki ning omah dhewe. Engko nek pengen jaluk apa-apa, sapa sing ngene? Ngene lho, Cak. Aku ngerti omongane sampean nek bapak nang omah dhewe. Tapi aku yo kangen to karo awakmu, Kang. Wong jenengane dulur, sampean yo ayamu kangen, kangen. Temen ta. Ya tenan to Kang, wong adimu ya mek aku tok. Apa Kang? Ini tak omong. Apa? Iki... Sampe gak kangen karo aku Kang. Iya, aku ki kangen. Aku sampe tinggali ae lho. Aku ninggal iki metu enek perlu ae aku iki. Perlu ya aku iki. Wah. Diajak to Kang. Oh, kose to aku tak kondo dhisik. Aku ki gak metu syukur metu. Tenono. Apa? Cacak metu iki arep nyolong arek wedok. Lho, kok guyu? Pean metu kate nyolong arek wedok. Aku yo melok to Kang. Tapi artinya apa? Aku yo tak nyolong arek lanang. Eh. Nek arek lanang nyolong arek wedok ya nek pantes. Lah kowe iki jejere wong wedok. Nyolong arek lanang walah-walah, Dik. Ora pantes kosone.
Yo tak pantes-pantes no kang wong adek galo kang. Ojo ngono to kang. Yo aku melu pean. Wis. Lebih becik. Apa? Bali yo ae. Mo kang. Bali dhek. Aku melu pean ae lo kang. Eh. Dulur awake dhewe wis suwe yo to. Yo ketua. Nah, lamamu lo. Mestine roh watake cacak. Iya aku ngerti. Ya iso ngalus, ya iso ngasar. Lah mamu lo aku ngomong halus, gugunen Bali yo. Bali dik. Mo kang. Aku Bali. Mo kang, aku melu sampean ae to kang. Kang, ambe adekmu mbok yo aja kasar-kasar to kang. Awak dhewe iki arang pethuk, kok aku mbok sentak-sentak terus to kang. Ali ora. Wah. Iki nggo nek konangan bapak. Walah, walah, walah. Dadi gawe. Pani Pantolo mesti kena sawape Linggopati. Yuk, Wayuni. Wangi kaya ngene. Iya, Pak. Kok abot temen kon karo wong lanang sing kok tresnane Yuni, Yuni. Sampeyan ngerti kudu koyo kudu iso ngerteni atiku, Pak. Aku nek gak iso ngoleno pacarku sing jenenge Joko Kendhit, aku tak mele pati ae, Pak. Oh, alah, Nduk, Nduk. Iya, Pak. Kok becik kon urip sepisan. Bapak wis gak ono ewange, mbokmu wis suwargi. Kok sampe njaluk sing renor-renor kaya ngono kuwi lho, Nduk? Umpama kowe ora bisa keturutan urip bebarengan karo Joko Kendhit, terus kok endeng ning patimu timbang uripmu? Iya, Pak. Aku tak mele patiku ae, Pak. Embang aku gak iso ngoleno karo Joko Kendhit, Pak. Sampeyan yo kudu iso nolong aku, Kang. Nduk, Wahyuni. Wong kon anake bapak. Anak polah bakal bobo kepradah. Mbok menawa iki resiko ning bapak sing omaruta, kudu nglakoni sing kaya ngene. Yo, Wahyuni. Nek pancane kon bener-bener pengen gandeng renteng karo wong sing arane Joko Kendhit, kamu kok bapak durung ngerti sapira dedeg piadeke bocah kuwi, sapira gedhe dhuwure arek iku. Yo. Ngene, Nduk. Nggih, Pak. Sing tak jaluk kon kudu ati-ati lan waspada. Nek wis kon tak paringi Wahyu Purbajati. Iki kok tampani kok gawe salin ning ngisor wit jati kang nonok lor wetan. Awakmu bakal wujud liya ora wujud Wahyuni ning aja kaget. Tampan ana, Nduk. Iki sampur wujute kaya sampur ning iki isine Wahyu Purbajati. Tampan ana menepno atimu ning no ciptamu
aja ngantek wedi. Nduk, Wahyuni. Nggih, Pak. Nek es kowe ngagem pusaka Aji-aji Wahyu Purbajati. Jeneng Wahyuni simpen sing apik, Nak. Aja gawe jeneng Wahyuni. Ning kowe saiki bakal sesilih Pendekar Purba Sejati. Iso nuruti anak tapi nek dituruti nyebal saka anger-angering kautaman. Gusti kang murbeng jagat, moga-moga bisa ngayomi karo anakku sing wujude Pendekar Wahyu Purbajati iki dina wis ingkrar saka Padepokan Wato Agung, tapi jenenge wong tuwa tetep ora tega kiting saka mburi nduk lakumu. Bare desa iki opo jarene bayi? Bayi. Dodha iya, pokoke bare desa iku sadurunge ana penduduk teko sing nata-nata kursiku peno, peno turu wae. Kalipan nata turu. Lusur kok opo? Dika Indra. Oh. Ini saiki yo. Iya. Awak dhewe iki dadi pamong. Pamong iku tugase oleh perintah kok kosura. Aku lha wis apa jare peno sing kang apa sing sampean perintah, no mesti tak tindakno. Beda usah gawe apa-apa ujan. Ora usah ya. Ora usah. Ya. Pokoke sing penting ana perintah itu kok kosura dileksanakno. Apa jare peno apa jare aku? Iya. Dadi penduduke iki kramut karo kosura ngono sih. Iya. Ya iya, iya ngono. Nek gak iso ngawi. Monggo Dek Lurah. Gus. Dari penduduk Gus Bae. Mosok pendopo iki kursi nemek luru. Nek dicele wong duwe gawe gak dibalekno. Bayi niki sing marai. Jenengan kok. Kok ngambil kali omongane Gus Polo. Wong Polo niku wong goblok. Gobloke ya. Kepalane goblok. Goblok ta ya, Mas? Lah sik tak takoni sajane nek mboten goblok. Sila Pancasila ana pira? Ana siji. Aduh, goblok. Sila Pancasila ana siji. Ya iya, Dik. Ngaten ku wong goblok napa wong pinter? Ya mesine sae. Diarani polo kok. Lah sing bener ya ngopo nek? Sing bener sila iku 5. Pancasila. Pancasila niku enten 5. Wong kula ngomong situk mon digepuk pisan. Terus makrok nek liwa lak remek niki ndas kula. Enggak apa-apa ki percobaan. Percobaan yo napa sampeyan niku? Pon enten dawuh napa sampeyan? Ngene, Gus. Sampeyan iki perangkat desa. Nggih. Kudune nyontoni rakyat ki sing apik. Nggih. Aja dicontoni sing kaya ngene nek sampeyan iki geger padha perangkate. Iki apa contoh sing apik? Niku lho kadangane angel niku bayi niku. Aku nek gak ngerti manahi yo yo. Nggih, Gus. Sampeyan gak aman kursi gak apa-apa. Soale biasa ngade. Mboten nggih, biasa. Ngene iki enek sing perangkat iki ngersula. Nggih. Munggah mudhun ya jarene wis kakean munggah kakean mudhun. Mboten. Asam murate kumat. Lah niku sing pamong goblok niku. Niki dhek lurah niki. Ajenge kula takon akan sampean. Terus aku takon karo sampean. Nggih.
kaya dusun nggon sampean iki kaadane kaya apa? Aketip napa sing dadi perintahe pamong kaya kula dimanut sedaya seje kalih penduduke niku. Kenapa penduduke abayan? Mboten tahu percaya kalih bayi. Kalih ning ngandani niku nek kepethuk masyarakat niku terus awas dikandani teng sawah. Kepethuk teng embong iki kandani teng embong. Mboten kaya kula. Aman gak gawe ngene. Mboten. Sejagawe bengi nek. Dadi lek kula ngandani masyarakat niku kula parani, kula dayoi teng omahe. Terus nek Gus Bayan. Lah niku wau kepethuk nang embong nggih dikandani nang embong, kepethuk nang sawah nggih dikandani teng sawah. Kaya gak ngajeni karo. Lah, ngene. Sampeyan iki salah. Lah mosok ngaten ku salah. Yo salah. Lha wong sing bener Gus Polo. Lah wong nyatane nggih. Sing tiyang kampung nganggep kok kenging ngene. Nyatane nggih manut kula kene kerja bakti nggih. Dia kerja bakti nggih tumut nggih dugi danten. Nggih budal. Oh sing salah iki sampean. Yo salah yo apa Dek Lurah? Lah ngomongnya Gus Lurah apa Gus Bayan? Nyatane kerja bakti. Ngandani masyarakat senajan pethuk nduk embong pethuk nduk sawah, yo budal ora ana sing bantah. Budal tapi semboten betul alat niku yo napa? Kacungnya dijabuti. Udah pun betul alat. Betul nah alat. Sampean yang salah tuh. Kulo sih salah. Gak mboten wong jange betul alat kali polo di penging. Sampean. Wes sampean niku yo lopo. Wes to kan kabeh salah niku salah. Wes yo mau iki gawe dadi digawekno ae peno. Ngene. Iki lek ora wes to. Nggih. Kaya padha rame salah-salahan sing bener jur sapa. Ngene lho. Piye? Wong loro iki kaya-kaya kaya rebutan weton. Dadi wetone iki kaya-kaya tuwek sing kene, kene kalake. Ngono, Pak. Nek nduk pendopo ora tau ngene tentreme geger. Iki apa nyontoni masyarakat tambah nyontoni sing elek. Nah, ya, bener. Aja nyontoni sing elek karo masyarakat. Iki sesuk kaya yasin iki. Nek kula niku mboten royokan weton. Royokan apa? Royokan ndak mulih dhisik. Oh, ngono. Kang, sampeyan lak durung dahar sih. Iya. Wis bengi iki lho nang bubuk dahar sik terus turu. Kaya ngono. Heeh. Ya kula aturi ta jung mawon sampeyan. Gus Polo. Gus Bayan. Santeni lho ya. Karene iki ya wis umbul sampean iki wis dina iki dina apa sih? Jemua kelewon. Jemua kelewon. Aku sampe ketut Madura. Jemua kelewon. Jemua kelewon. Sampeyan jogo nggo salah siji gendinten umbul anggone desone dhewe. Ya pantes kula pikir dik ya. Nggih. Kok jalan kare, nggih. Awake dhewe jaga nggih. Joko kene. Wis gak usah jaga nepos ya. Awake dhewe tengok-tengok nduk pendopo kene ae. Perintahe Dik Lurah kok njaga nduk pendopo kok pengu. Lah iya. Kok pengu gak ruku bosok ta ya apa? Ora usah ubeng ngono lho maksude. Kandhane ngengkel jancuk iki. Oh, apa iku manggo pencuk. Thank you.
Aku iki nduk kamar ambek bojoku, bojoku gak ono, ora dunya aku sing ilang iki. Wah, sampean yo. Si iki dikoleki nduk sumur iki. Bek nek sumur kaya bali iki. Sopo sing ngono? Glati. Kok iso glati sih sampean iki? Ku pikir bosok iki. Kan apa? Sing gak ono iki bojoku. Lho. Paling niki sing bener. Lho, wau lak nyileme kali sampean. Turune karo aku. Bar aku nglilir, bojoku iki gak enak. Gak saged. Lah nek awan digoleki nek tangga teparo iku ono pantese. Lah wis bengi iki lapo iku udengku digawe iki. Udengku digawe sapa? Engko nek sampean. Lho lapo iku nduk kene iki. Lho. Cek, bojoku niki tak kula dhewe, Dik. Engko nang sampean delikno sampean kok. Boten wong udeng mawon didelikno niki kok kula damel kok. Aduh, niki nyoro wedi temen iki. Wong udeng kula niki wau ganti kali bayi, pedune bayi kula damel. Lah terus ngeten. Wah, suwe-suwe desa kene iki tambah suwe tambah kisruh sing ora. Nyatane nek enek maling mesine ya donya sing ilang. Nggih. Ora critane maling iki bojoku gak ono iki. Pun sak derenge sampean rabi piye niku bojone sampean kenal sinten? Nggih. Sampean leng-eling. Tak eling-elinge, Cek. Nggih, nggih. Kali kula nggih mboten mungkin. Kali bedhe iki nggih mboten mungkin. Kok ayo ora mungkin aku kenal. Aku kecilik kenal buluran kanca sekolah. Pun sinten kira-kira? Biyen iki nyar-nyaran aku nikahan karo bojoku. Nggih. Tahu petuk koncoku tunggal sak wejangan karo aku. Tunggal guru. Tunggal guru. Sinten niku? Iki wani-wani depok senggol karo bojoku. Wala nek ngoten gene iku sing nolong. Kok jelas paling gene iku. Nggih. Arek sing jenenge Joko Joko sinten? Joko Kendit. Joko Kendit. Mesine iki jek penduduke salah siji. Bayi niki penduduke bayi. Nenek pancen iku penduduk kula ngeten mawon, Lur. Kula biak-biake kula tak gerakne masyarakat. Yok napa wonten mriku tamboten ngoten mawon. Ya wis aku njaluk tolong. Nggih, yeah, nggih. Yeah. Karo no karo. Joko Kendit iki sampean goleki sak yeah. Petuke. Sak ketemune. Sampean kongkon nang pendopo ngedhep karo. Mboten nggih, Lur. Lek kepethuk nek lurah wedok di beto mantuk napa ya napa ngoten. Ya nek iso kandhanana Joko Kendit iki kongkon balekaken balekno bojoku. Oh ngoten nggih. Cilike sedina rong dina, gedene seminggu dene gak iso. Nggih. Kondo. Nggih. Nggih men kuwatir kula tak budhel kalih bayi. Ayo iki. Duduke meneh ayo. Ngurut temen sumpah iki ra kena tak percaya babar pisan ora ngerti nek dheweke iki wani-wani ijik hubungan tresno karo Joko Kendit ganis ya babar karo Apollo tak teko nang bali pomai. Sampai petuk Joko Kendit tak kok ngadep karo aku. Thank you.
Lah iki kok ana jarik nang kene iki. Terus gone sapa iki? Kaya ora ana pawongan babar pisan. Kayake kaya gak ana uang, tapi iki jarike nang kene. Babar pisan pun kondo karo aku nek ora tau kudu karo bojoku nyatani kebukten kon bawa jare karo jare sapa iki. Aku ora ngerti iki jare sapa. Aku gak bidhak mripat nek iki jare bojoku. Kabeh songko alasan. Nek kon digandeng renteng karo bojo. Gus Polo. Nggih. Dah penduduke Gus Bayar. Nggih. Ijik pendudukku dhewe. Nggih. Yo ijik konco tunggal pegulur karo aku tapi nyatane perbuatane jebak sakjane. Miki buktine bojo anu jarike Dek Lurah Wedok. Jarike bojo. Lah digawen iki. Saniki sampeyan pasrahaken mawon. Jo kendit. Iki dino takut golek bojo. Balik lan ora opo jare kowe. Tak sumayan dino seminggu. Cile telung dino nganti ora balik. Oh. Aja takon bojo karo aku. Tak percayani kowe. Eleng-eleng yo beno. Dari Dek Lurah wae. Ketemu seminggu kedene cile telung dino. Masih kan Dek Lurah, gak bisa nemenol Dek Lurah itu tak patah nih bro. Yo, ini yo. Oh Allah. Kaya apes menawaku ini. Sing masalah situk durung mari onok mana masalah mana. Kamu kok jari kamu aku ya orang ngerti ini gue sopo nemu ning papan kene. Kisana, kisana. Kok jadi pendekar kok ya ngersulo kok ya ngono. Gak ngono nih. Ono jok semen-semen. Sobon. Kowe durung kenal karo aku. Sopo jenengmu? Yen kepingin mangerteni sopo aku, yo aku pendekar Wahyu Purbo sejati. Wahyu Purbo sejati? Iya, Joko Kendhek. Sejo karo mung guyu kakak, ngenyek karo aku. Senajan aku ora ngenyek nang aku ora kasunyatane. Kowe ngersula. Neng aku mengerti bab apa kowe nganti ngersula. Kowe ra ora nyidra bojone Pak Lurah to? Eh. Lek kon wani pendekar temen. Ojo nang ngurut mudhuna ning kene. Sabet jajar marek Jawa Kendhet. Oh ngono karepmu ya aku bakal mudhun. Mudhuna. Thank you.
pancen bener dino iki aku sumpek apes awakku. Mergo aku ora rumangsa nyolong ning dituduh aku nyolong. Pancen aku ora nyolong. Mohon katanya nulung mari aku. Ya mesti ini tuh Joko Kendit. Awakmu arep tak kaya pitulungan. Apa arakmu, awakmu gelem apa orang? Nek awakmu pengen nulung lahir batin mari aku. Apa? Aku gelem. Ya ada upaya, kudu ada. Ada. Kue katanya nulungi aku ada sarate. Sarate opo? Pokoke awakmu dadi bojoku. Eh? Awakmu dadi bojoku. Aku dadi bojomu. Engko dhisik. Engko dhisik. Awakmu itu kurang sedina rong dina telung dina Joko Gendit. Babakan telung dina iki iso sing tak pikirno. Ning nglakoni bebojoan karo awakmu iki lho. Aku ketemu wae ning pisan iki. Aku marut dari awakmu. Awakmu bakal ora ciloko. Tapi ngene, aku gelem. Gelem dadi bojomu. Ning gelem ta? Iya gelem. Gelem. Aja kok susu dhisik. Lho, aku yo duwe syarat. Kok iso melo-melo ngekeki syarat aku? Eh? Kok dhisik to? Heeh. Wong lek moro-moro terus jual jawil. Aku ngomong gelem terus jual jawil. Kurang apa? Apa lagi aku mendang merangsang ngono ta? Heh? Gak merangsang. Heh, sik to. Jawil aja kono. Apa? Aku tak deprene. Ayo aja guyon, iki tenanan lho ya. Hanya jual jawil, jawil sing tepak. Pokoke awakmu dadi bojoku penak-penak. Sik. Aku gelem dadi bojomu. Iya. Ning aku njaluk syarat. Iya, syarat. Sing mateni, sing mateni sampean. Sing nyolong, sapa? Joko Kendit, Joko Kendit. Wis ta, awakmu manut aku wae. Ngerteni. Aku ngerteni sapa sing nyolong bojone lurah. Lek kowe ngerti mesine Dudono, sapa pawangane sing nyolong? Sapa sing nyolong? Aja guyang-guyu. Lek awak pancen ngerteni sapa sing nyolong, Dudono, aku digelem dadi bojomu. Rungokno kupingmu. Ayo rene. Sing nyolong garwane lurah. Galoga. Halo go. Oh. Joko Kendit, Joko Kendit. Wong sak ngono ae. Manut karo aku ya. Saiki awakmu nutut dhewe. Ya wis Joko Kendit tak tutut. Dan rahun wahin sing jenenge Rengganis melek kurang ajar awakmu iki lek sapa-sapa antane kowe karo aku ayo hei nek gelem tak meh bojo kowe iku menungso
Wis. Kok usah kakek bang. Kamu koyok kewan kowe. Ajen watakku koyok kewan. Ayo. Nek gelem tapek bojo. Ojo kurang ajar. Nek ora gelem tak pateni. Masuk dhek bojo. Bangsat. Kowe Joko Bene. Tibakno sing nyolong dapurmu. Wis tak niati tak ajati. Dhisik aku kalah takon. Nanging saiki ayo. Halo Go. Nek kowe ora mati ning tanganku, aja celuk galuga. On benes kalah karo aku. Tak eleno sipisan maneh. Ojo kok bacotno sumengkir papan kene. Ojo kangen opo? Cukup kalau gak cukup. Ojo mbok terus-terusake anggonmu tumindak. Eh. Kok ngerti jenengku? Aja didelikan kaya bocah cilik. Nek pancen kowe pendekar, ayo ngadep ning galuga. Nantang pendekar Wahyu Purba sejati. Yo. Tenanan ning kono. Tok nene papan kene. Sopo sing unggul jurite? Mapano? Ini ora kena tak lagi. Ayo, pateni kowe. Mati. Thank you.
Lah iya. Adimu Wahyuni kok apane kok nganti temokan ing pati galunggal. Nek kowe pendekar pengpengan digdaya musuhmu her sing kudu kok pateni ning ora dimu. Galuga tinggak dinguk tinggak dinguk. Iki adimu lek ngono ora ana gunane anggenku ngudang ilmu mentur kelakuan tak wenehake kowe pusaka Linggopati ning nyatane muk kok gawe mateni sadulurmu dhewe kok kebangeten kon ya gek perkara niki apa nek ngono kowe ora pantes kadunungan Linggopati. Linggopati balekke nang bapak Singomaruta. Pinter. Anake Singomaruta pinter. Padahal tak ulang ngruk apik ngelungne pusaka kok uncalno. Jupuk dilungne sing apik karo bapak. Menungso ora ngerti. Dulure dhewe nganti temokaning pati. Pusaka kowe ngidap-ngidapi. Nek panjen kaya ngono, ora pantes kowe kadunungan pusaka Linggopati balekne bapak. Balekne bapak. Adik mati, bapak mati. Iki, koro-koro ini Joko Gedhe. Joko Gedhe, kowe kudu mati saka tanganku. Gusti Kang Murben Duwati. Wong ana bakal ketara. Wong becik bakal ketitik. Kabeh wis temukane pati. Kaya-kaya atiku ora penak. Coba aku tak mbelancang anakku ke Joko Kendhe. Thank you.
Bajono. Bola bali kok ngelikno. Ora kena Rengganis, umpama kowe tak pek piye. Lakone koyok-koyok wis dadi ginarse Gusti. Datang niki sing betah bojo kula niki senes Joko Kendhit. Sanes. Niku kliru panemu, kliru sapa? Ki Joko Kendhit niki. Joko Kendhit. Putih atimu, Dik. Nggih. Pira-pira kaluputaku aku njaluk sepura. Nyatane bojoku nganti puncak cengkok omah pendopo kelurahan. Ora kowe sing gowo. Surat dadi apa, Kang? Wis tak sepurane sampeyan. Bapa, ngaturake kelepatan mbok menawi kula menika ndakwa adik kula si Joko Kendhit. Pancen tiyang ora luput kok saka kesalahan, nggih. Saiki ngeten mawon, nggih. Jaya-jaya Wijayanti. Sabare Pak Lurah ndugekaken kros saking Degak Indra, mugi-mugi dipun paringi rahayu wilujeng selamat. Selamat, selamat kalis ing Sambikala. Degak Indra, sekali jaya, tetap jaya. Sampai di sini ini, namanya Sebadita Wahyu Purbo Jati. Akhirnya dari kami kru kerabat kerja, Ludruk Degak Indra mengaturkan selamat berpisah, sampai jumpa di lain kesempatan. Degak Indra.